Gumu niki jan wong sitok kalau guys. Wong sitok kalau kecek sabar men ngono lho. Jan. Sik tolek mu ngopeni bojomu lho pirang puluh tahun? 32 tahun waktu sakit. Masa. Sakitnya 91. Tapi waktu ijab kabul nikah ya tahun 83 sampai sekarang berapa tahun? Oh, wis akeh tahun ya. 83. Nikah Ijab tahun kan masih kecil 83. mungkin. Berarti 83 ke 91 ki 7 tahun senenge carane ya. Nggih. 32 tahun. Susah tapi sabar. Tapi susah, Terus Bu. iki tapi piye piye? Itu susah. Bukan senang kalau di pikiran kula marai pikiran kula mesti tunggal. Yang memberi kawan ibu semuanya niku. Wis satu mikir buat satu pikir semuanya itu. Jadi dalam kondisi kayak ngono iki panggah atimu seneng. Senang kula niku betul. Masya Allah, Bu. Ngono lho bojomu. Bu, bojomu, Bu. Masya Allah. Heeh. Kira-kira 1 juta siji apa mangkal ora enek wong menungso kaya ngono kuwi. Aku ki gak iso mbayangno sing puluhan tahun sampean ki yo kuwabe mbok lakoni dhewe. Nyawiki maksudnya Bareng kula ki ambak mboten enten rencang. masak. Masak ngeten sabin.